Terus akan kekerontan ikatnya
di penjalukmu marang para dewa kang ngapana ana ing kaliyane kita hulun kabar ulah dhumateng mung ulun mangerteni ngraitaning batin jeneng kita sejatine jeneng kita kuwi mau duweni kekarepan sing becik utama ning desa Wardane wong tuamu sang keloro boten lepak semyang dikulungi bebasanipun tansah jerit batas kula nyentuh wingu kalenggah prakaya sepuhipun tiyang sepah kula sampun sampun tuwa lajeng kula boten saged ngantos kalian menika maringi bebono kula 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 namung nyirepake kalepan jenengan urip kula saged gesang kados kanca-kanca lingkunganipun kita mulut kabar ulah wong ulun bakal paring pitungkas marang jeneng kita yen to jeneng kita kepengin mulya bagya ana syarat-syaratane punapa syarat-syaratipun syarat-syaratane yen to jeneng kita kuwi mau pengin mulya tumuju ana ing kutha Taraja Wajawait Kami korsmat, apakah nampak di kantor?
Rasa
Bye.